warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala musalliyan wa musalliman ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Rabbi zidni ilma wa wasi'li fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawal ya hasanal fi'al ya qa'iman bila zawal ya mubdi'an bila misal walakal hamdu walakal minnatu walakal syarafu ala kulli hal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Para sedaya jemaah majelis pertanggulan hafizahumullah. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kenikmatan termasuk diantaranipun punika kesehatan sehingga kita sedaya saged nglajengaken pertemuan rutin kita saben 1 bulan sepindah nanti keadaan sehat walafiat. Jadi kita sedaya asal penjagaan saking Allah Subhanahu wa taala dan kesehatan selalu, amin ya rabbal alamin. Shalawat uti salam kita tetap kaatur teman-teman junjungan kita Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya pikantuk syafaatipun kelak amin ya rabbal alamin. Para sedaya, para bapak lan para sederek ingkang kula hormati, alhamdulillah niki ngaos patunggulan niki alhamdulillah mangken tenggene Bapak Suto nggih. Biasa ten apa jenenge ten musala nggih. Musala pondok alhamdulillah saniki dimulai tenggene griyane Bapak Suto niki kanthi dimulai ngaten iki kedepane pengawasan patunggulan sakit tambah lancar. Para rawuh hafizahumullah, kita lajengaken malih niki kitab ingkang biasa dipun waos tentang pengawasan ngaos patunggulan niki inggih punika kitab Fathul Qarib Al-Mujib. Tapi niki ala tahdhib targhib wa tahdhib karanganipun Sayyid Alawi. Sayyid Alawi inggih punika abahipun Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad itu gurune Yai kula, inggih punika Yai Ihya Ulumuddin pas teng Mekah. Lan iki kitab Fathul Qarib Al-Mujib niki babipun nggih enten masalah fikih nggih, enten masalah fadhailul a'mal. Niki
kitab iki kita saged nyambung dumateng beliau Dr. Sayyid Alawi, terus kita angsal barokahipun bukti kelak tendina akhirat kita saged petang. Kita lajengaken bismillahirrahmanirrahim. At-targhibu fi ikrami ahli ilmi warifqi bil muta'allimin wa badlin nasihah lahum wal ghairihim. Ini bahas tentang anjuran motivasi kita sedaya niku dikengken mulyakaken tiyang ingkang gadhahi ilmu. Nih tenggene pertemuan kapengker sampun kita bahas bilih tiyang sing gadhahi ilmu niku diangkat derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, ilmu sing dimaksud punika ilmu syariat agama Islam. Lah kita sedaya kedah mulyakaken tiyang-tiyang ingkang gadhahi ilmu. Yang sing gadhahi ilmu pun namine al-alim. Yang ingkang alim, tapi maksudnya sing alim dalam ilmu agama. Ya, jamaipun itu al-ulama. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa taala ngendikan, dzalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Sayyid Alawi menyuplik ayat niki dilebetaken teng bab mulyakaken tiyang ilmu. Dzalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Dzalika maksudnya itu perintah-perintahipun Allah. Aslinya ayat itu turun tenggene ayat sing berkaitan kalian bab haji. Tapi al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ayat itu mboten kok khusus kangge bi khususis sabab, khusus kangge sebab turunipun ayat tersebut mboten. Tapi bi umumil lafzi, umum kangge napa menurut redaksi nggih. Terus niki saged didamel dalil kangge mulyakaken napa yang ingkang gadhahi ilmu. Dzalika wa may yu'azzim, perintah-perintah Allah, dan barang siapa yang memuliakan, mengagungkan sya'airallahi, syiar-syiar Allah, fa innaha min taqwal qulub, maka sesungguhnya hal tersebut itu adalah min taqwal qulub. Sarain ku fa inna ta'dimaha min af'ali dzil qulub. Al mu'minah al mamlu'a ittaqwa fattaqwa mahalluha al qalbu. Fa innaha min taqwal qulub, maksudnya mulyakaken tiyang maksudnya mulyakaken syiar-syiaripun Allah niku termasuk perbuatan-perbuatane tiang-tiang ingkang gadhahi ati-ati ingkang beriman. Terus atine niku wau dipenuhi kalian takwa dumateng Allah. Lah panggenane takwa niku tenggene ati. Terus tiang sing ngagungaken syiare Allah niku termasuk ciri-ciri tiang ingkang takwa. Lah tenggene kitab niki syiar-syiar niki kali Sayyid Alawi niku dipenjelasaken ma'alimu dinihi azza wa jalla, petunjuk agamane Allah. Nah sing nuduno agamane Allah, sing jelasaken berkaitan kalian syariat Islam itu sinten nek mboten para tiyang-tiyang ingkang alim. Makane termasuk syiar Allah niku entene yang sing alim, sing ngerti masalah ilmu agama. Kita niku nek ngagungaken tiyang-tiyang ingkang gadhahi ilmu niku sami kados kita niku ngagungaken syiar Gusti Allah. Para rawuh hafidhakumullah,
agama Islam itu dikawal kalian pertama niku corona. Lajeng para asidikin yang ingkang napa jujur. Lajeng dipun kawal kalian para syuhada, lajeng dipun kawal kalian yang ingkang saleh. Biasa kita nek donga teng surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ihdinas siratal mustaqim iki panjenengan paringi petunjuk kita sedaya siratal mustaqim nggih dituduhaken dumateng siratal mustaqim punika dalan ingkang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim punika dalan lurus ingkang panjenengan paringaken dumateng an'amta 'alaihim yang kata. Maksudnya alaihim him niku dumateng sinten mawon. Niki dipun tafsiri teng ngene ayat itu inggih punika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dados kita niku nyuwun dumateng Allah lewat penggalan surat Al-Fatihah niku wau supados kita niku angsal dalan sing lurus kados tiyang-tiyang ingkang Gusti Allah paringi. Sinten mawon inggih punika para nabi. Manten-manten para tiyang-tiyang ingkang jujur sidik. Manten-manten para tiyang-tiyang ingkang syuhada ugi para tiyang-tiyang ingkang napa saleh. Saleh niki maksudnya tiyang ingkang alim ugi tiyang ingkang saleh. Para rawuh hafizakumullah, balik malih tiyang ingkang alim nggih. Alim niki jamake wau al ulama. Sing dimaksud ulama niku sinten? Secara umumnya tiang-tiang ingkang gadai ilmu agama niku kedah kita mulyakaken. Nah, secara spesifikipun sing dimaksud ulama niku innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Yang tiang ingkang gadai ilmu sing dimaksud ulama niku mestine tiang-tiang sing mengedepankan khasyah wedi dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sing dimaksud ulama itu mestinya tiang-tiang ingkang gadai ilmu tapi lewat ilmu niku wau nambahi wedi dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kita niku kedah mulyakaken tiang-tiang sing kados ngoten niku wau. Iku hak termasuk hakipun yang ingkang gadai ilmu atau para ulama. Para rawuh hafizakumullah, selain kita niku kedah mulyakaken dumateng para tiyang ingkang alim, kita kedah marek dumateng tiyang ingkang alim, para ulama, para kiai-kiai kita napa kedah marek. Soalnya mboten namung kita niku mulyakaken mawon, kita kedah saged ngalap barokah saking para kiai, para ulama. Ranten termasuk dalan kita sedaya iki saged berubah dados tiyang sae niku kita kumpul kali para ulama. Makanya kudu ma'as shodiqin. Diperintahkan Allah kudu ma'as shodiqin. Bersamalah orang-orang yang jujur as-shodiqin. Nonton-nonton enten mana ayat warka'u ma'ar-rafi'in, rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Maksudnya dos pundi kita niku dengkel ma'iyah niku bersama dengan orang-orang yang jujur, dengan orang-orang yang rukuk. Maksudnya wong sing salat. Dan kita nek purun barengi yang sing kados ngoten niku wau niku kita niku bakal kabeh. Lah kita nek mareki tiang-tiang ingkang alim,
tiang-tiang ingkang soleh niku kita bakal kecipratan apa barokah. Kita bakal napa kecipratan barokah. Kula eling keterangan guru kula dados tiang niku nek kepengin dados tiang sae niku saged memproses dirinipun lewat tiang-tiang ingkang soleh. Pertama lewat dzikrus sholihin, punika nutur tiang-tiang soleh. Sering nyampeaken cerita-ceritanipun tiang-tiang ingkang soleh. Sering nyampeaken cerita-ceritanipun para kiai-kiai kita. Niki lewat nutur ceritane para tiang-tiang ingkang soleh niku saged nambahi rahmat. Terus rahmat itu bakal dipunturunaken dening Gusti Allah dumateng kita sedaya. Pertama, memproses diri kita supados saged dados tiyang sae niku napa? Kita nutur nggih, sering menyebut nama atau cerita-cerita orang-orang saleh. Sing nomor kali niku kita hubbus sholihin. Seneng marang tiyang ingkang saleh. Seneng para kiai. Iki saged napa? Saged merubah diri kita itu akhirnya saged dados tiyang ingkang saleh. Kalau nggak ada cerita, iki cerita napa cerita fakta. Terus enten salah satu alumni pondok napa jenenge kula riyen niku tiyang sepahe niku termasuk yang sing mboten gadah, yang biasa. Tapi yang sepahe niku wau sangat cinta dengan para kiai. Seneng nggih kalih tiyang saleh, seneng dumateng para kiai. Akhire niku sedaya yoga-yogane niku dados napa? Dados tiyang-tiyang ingkang napa? Sae bahkan enten sing dados napa kiai. Berkat napa? Berkat cinta dumateng napa tiyang saleh. Iki saged barokahi sampai tenggene napa? Anak cucu niku sing nomor kali. Terus sing nomor 3 niku at-tashabbuh. At-tashabbuh niku menyerupai kita niku niru tiang-tiang ingkang saleh, tidak lampahipun nggih. Para kiai-kiai kita niku sering ngawos, sering derek pengaosan, pengajian. Kita derek niku kita saged memproses diri kita niku kados napa? Tiyang niku wae, kados tiyang saleh niku wae, kados kiai niku wae. Iku sing nomor 3 at-tashabbuh. Sing nomor sekawan inggih punika at-takhalluq bi akhlaqis sholihin. Inggih punika akhlak-akhlakipun tiyang-tiyang saleh niku kita lampahi. Terus nek enten apa jadilah dirimu sendiri, jangan seperti orang lain. Niku terkecuali napa nek kangge tiyang saleh. Niku kita angsal kados napa tiyang-tiyang saleh supados kita niku saged para rawuh hafizahumullah. Manten-manten tiang-tiang ingkang saleh, tiang-tiang ingkang alim, tiang-tiang ingkang saleh. Kemarin itu tiang-tiang alim niku al-alim, al-amil. Terus alim ilmune nggih, ilmu manten-manten dilampahi ilmu. Lah niku benjing ten ngene dinten kiamat saged nyafaati dumateng kita sedaya nggih. Benjing ten ngene dinten kiamat saged nyafaati dumateng kita sedaya. Enten hadisipun Rasulullah yaumul qiyamah yasfa'u yaumal qiyamati salasah. Terus Beijing ten ngene dinten kiamat niku bakal enten tiyang 3 nggih sing saged nyafati dumateng kita sedaya. Sing pertama al-anbiya'u inggih punika para nabi. Sing nomor kali al-ulama inggih punika para kiai-kiai kita. Sing nomor 3 inggih punika asyuhada, para tiyang-tiyang ingkang berjuang merjuangaken agama Islam wonten-wonten gugur teng ngene medan perang. Iku saged nyafati kita mboten teng ngene dinten
akhir. Nah, niku manfaat kita niku nek saumpami kepengin selamat dinten gene dinten akhir, kita napa kedah arep-arep syafaatipun para tiyang-tiyang ingkang saleh. Para rawuh hafidhakumullah, keberadaan tiang-tiang soleh itu kedah kita manfaataken semenjak sekarang. Mumpung beliau-beliau niku tasik sepuh. Kata kiai-kiai tenggene Indonesia, alhamdulillah tenggene Indonesia niku kata tiang-tiang alim ingkang merupakan kesempatan besar bagi kita niku angsal barokah tiang-tiang ingkang alim. Mumpung kita sedaya niku tasik menangi subuhnya para tiang-tiang ingkang alim. Nah, nek saumpami kok sampun dipundhut nggih. Kita napa? Kita bakal napa termasuk saniki niku nggih. Kata tiang alim ingkang sampun dipundhut kalian Allah. Terlepas nggih niku lantaran niku sakit nggih. Sakit napa nggih? Sakit Covid maupun boten nggih, terlepas saking niku pro dan kontranya nggih. Walhasil para ulama-ulama kita niku sampun kata ingkang ninggalke kita nggih. Tengene bulan Januari niku sampun pinten mawon ulama-ulama ingkang sampun dipundhut kali Gusti Allah. Ngoten-ngoten tengene tahun 2020 inginane dikata ulama-ulama kita ingkang sampun dipundhut kali Gusti Allah. Dan iki termasuk tondo Gusti Allah niki sampun ngangkat ilmu. Kanten Rasulullah niku ngendikan innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibadi walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Satemene Allah niku boten mundhut ilmu nggih, boten mundhut ilmu saking menungso lewat diangkat ngoten mboten. Tapi Gusti Allah niku mundhut ilmu lewat napa? Mundhut para ulama. Ulama-ulama kita niku napa? Panggil dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala, akhir ilmu niku nggih napa hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Sampai Gusti Allah itu tidak menyisakan satupun orang yang alim. Tandane napa nek Gusti Allah itu sampun mendhet ilmu, Gusti Allah bijeng pun mboten misahno satu orang alim pun nggih. Sampai napa ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Akhire yang itu ngangkat tiang-tiang sing mboten gadhe ilmu dados pemimpin. Lah iki sing naudzubillah min dzalik. Nek sampun dados pemimpin yang sing mboten gadhe ilmu dos pundi fasuilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Rasulullah. Kemudian mereka orang-orang yang tidak mempunyai ilmu ditanya tentang suatu permasalahan agama, kemudian mereka nopo memberikan fatwa tanpa didasari ilmu, fadallu wa adallu. Maka nopo? Maka mereka itu sesat dan menyesatkan. Sesat gitu. Malah nopo umat gitu diarahkan dengan dalam sing kerintu, terus nopo menjadi sarang-sarang nopo rugi tentunya akhir. Ini sampai nopo sampai mboten tersisa satupun orang alim tengene dunia itu nopo menjadi bakal nopo dunia itu bakal ini mumpung tasik kita niku tasik nggadahi para ulama-ulama, para kiai-kiai, monggo kita sempataken napa ngalap barokahe napa tiyang-tiyang ingkang napa para rawuh hafidhakumullah. Saking hadis niki fihi hasun ala hifdzil ilmi. Hadis niku mau enten anjuran kita itu supados njaga ilmu. Lewat tasih entene para ulama itu kita dikengken njaga ilmu, dikengken melestarikan ilmu. Ilmu itu merupakan urip-uripe agama.
monggo kita sareng-sareng napa nek enten pengawasan berarti napa kita nderek niku termasuk napa jaga ilmu yoga kita arahkan nggih kengken napa nderek ngaos kengken sekolah nggih kengken napa ngaos diarahkan kengken pados ilmu ranten yoga kita nikulah napa generasi penerus kita nggih sing bejing iku nggih nggadahi kesempatan dados para ulama. Mboten kok napa dikengken belajar TikTok nggih. Sakniki masyaallah nggih. TikTok niki sampun napa? Sampun membuming nggih. Sampun membuming. Sampun iki kok napa bahasan kok TikTok. Sampai wong tuane niku nggih setel kok nggih. Anake karo napa wong tuane niku setel nggih. Bareng-bareng napa TikTok. Zaman saniki nggih. Saniki nggih sampun memasuki zaman akhir nggih. Kata konan pondok-pondok zaman akhir nggih. Pondok-pondok kiamat subuh itu sampun kata saniki. Para rawuh hafizakumullah. Dan itu mau termasuk tondo-tondo ilmu niku diangkat dening Allah Subhanahu wa taala lewat kabuluti para ulama mungkin saja Allah niku saking cintaipun dumateng para ulama akhirnya apa dipun detri yen tengene akhir zaman iku napa dipun dituntut keranten apa Gusti Allah niku saaken tengene akhir zaman para ulama mboten napa dimulyakaken mboten diagungaken ilmune niku napa mboten dipundhut kali tiyang diterlantarkan mungkin saking niku akhirnya napa Gusti Allah niku saaken akhirnya napa dipundhut sinten ngertos sinten kanten tiyang niku saumpami kok pejah niku enten istilah mustarih wal napa mustarah min enten istilah mustarih kali mustarah min nah nek tiyang ingkang mustarih berarti tiyang niku sampun napa tenang tapi nek mustarah min berarti tiang-tiang sing lingku itu berarti ngerasa tenang saking tiang itu karena Rasulullah itu suatu saat itu pas melampah itu terus apa? Enten jenazah. Nanti Rasulullah itu sangat mustarih minggu. Apakah orang ini termasuk mustarah atau mustarih atau mustarah min? Mustarih itu berarti dia itu tenang, sampun tenang mesti setelah meninggal dia tenang atau setelah dia meninggal itu semua orang itu merasa tenang. Akhirnya para sahabat itu tanggal dumateng apa kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mal mustarih wal mustarah minhu. Kanjeng Nabi mustarih itu apa? Mustarah minhu itu apa? Terus Nabi al-abdul mu'min yastarihu min ta'abid dunya wa adaha ila rahmatillah. Sing dimaksud mustarih niku yang sing sampun tenang sak mantune pejah niku ibu niku seorang hamba sing mukmin niku sampun tenang saking kepayahan ini terus pindah napa dumateng rahmati Gusti Allah. Lah sing termasuk mustarah minhu niku napa? Terus Nabi al-abdul fajir yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wasyajaru wad dawadu. Nah, yang sing mustarah minhu niku seorang hamba yang fajir yang melakukan maksiat sehingga sekelilingnya itu merasa tenang ketika dia itu sudah meninggal. Sampai akan begitu disebutkan al-ibad yang syukur mati aman
aman, ora kisruh. Wal bilad sampai negara niku napa nggih ngrasa aman. Keranten napa? Keranten entene tiyang ingkang maksiat akhire nggarai napa? Rahmate Gusti Allah niku mboten mudhun. Akhire napa? Mboten enten udan. Mboten bencana niku teng pundi-pundi. Wonten wasyajaru nggih. Wit-witan niku nggih ngrasa napa? Ayem. Soale napa sampun kejadian. Sampai dawa dulu. Sampai hewan-hewan pun napa merasa tenang gitu. Soale napa gara-gara napa disiksa. Pun para rawuh hafizahumullah iki keberadaan yang ingkang alim iki merupakan istilahnya itu cagak penguat agama. Makanya ini yang alim itu merupakan bencana besar bagi kita semua. Maupun alim musibah, dikatakan kematian seorang alim itu merupakan musibah la tujbaru yang tidak bisa terobati. Kematian seorang alim itu merupakan musibah yang tidak bisa terobati. Wasulmatun la tusadu, dan juga kebocoran yang tidak bisa napa ditambal. Wa wa najmun tomasa, bintang napa sing napa cahayane niku niki napa keberadaan napa yang alim. Wa mautu qabilatin aisaruli min mautil alim. Kematian satu kabilah itu terus kanjeng itu luwih enteng timbangane napa enten tiyang alim sing para rawuh hafizahumullah. Iki penting iki pun gandol dumateng tiyang-tiyang ingkang alim, lumale alim, amil napa saleh para kiai kita monggo kita gandoli nderek iki kita sedherek angsal sahabatipun kelak tenggene napa dinten iki enten catatan saking guru kula ihya kullu insanin yahtaju ila mursyidin. Setiap orang itu butuh kepada napa mursyid. Mursyid itu yang alim sing nuduhaken. Wonten murabbin itu didik makane ora kok sekedar dadi wong alim tapi napa didik ngarahaken. Iki sing penting. Murabbin qaidin sing nuntun gitu. Setiap orang butuh kepada seorang mursyid yang mendidik, yang menuntun. Yurabbi qalbahu wa yuhaddibul akhlaq, sing iso didik atine, ngoten didik akhlake, wa ya'ti bihi ilallahi, dan kemudian membawa tangannya menuju kepada Allah. Walladzi bisuhbatihi Allahu yahfaduka, sing perlu digarisbawahi, yang mana dengan bersuhbah, berteman, maksudnya itu bersama dengan beliau-beliau itu Allah itu saking jaga kita, saking napa minasyarri, saking keelekan. Kita nek gugul tiyang alim, masa kok akhirnya napa? Kok akhirnya tambah bujat kan mboten nggih. Wong napa? Wong lungguh mawon ten ngene napa ten sampinge tiyang alim mawon napa kita niku sopan. Ora napa, ora mesti sikile niku lho mboten napa cikrang. Saking napa saking barokah napa tiyang alim itu dan napa tunduk tendine napa sampinge tiyang alim. Manten-manten wal hawa saking hawa nafsu, wal isyan saking kemaksiatan. Artinya kita punya tunggul tiyang soleh, yang alim, para kiai-kiai itu kita bakal dijogo kali Gusti Allah. Nah, itu yang sampai kalau sampaikan ini tentang napa muliakan yang akan berbaik. Aslinya tasih enten warid ibul muta'allimin wa badlin nasihat lahum wa ghairihim. Tapi insyaallah kita laksanakan tadi napa pertemuan akan itu seperti yang saya boleh sampaikan di video sekalian asal nadroh asal pandangan
rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Para kiai-kiai kita, ulama-ulama kita dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Kita asal barokah saking ulama-ulama kita. Amin ya rabbal alamin. Kafirin wallahu yatawalla jami'a bil amri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.